Lu iso dijuang to. Dijuang. Kan ngono ya. Raimu koyo tewel. Ah, rek kok. Bang Edian. Mbok sumpah dah aku ning kene iki ora nyapa-nyapa. Lho, wis krok nek dijuang. Ngono kuwi kok mburi oleh gak trimo, Apa lek gak trimo? Sing ra trimo Bang Edian. Iki wong wedok sapa jangane? Apa wong wedok dhewe? sing ra trimo sapa kowe? Lah kowe ngirim yang ora kon trimo. Oh, iso mesti aku dijerok. Iki lho. Iki nemen. Wanine kok mburi kamu dhewe gak sumpah takono penonton aku apa? Awakmu dia mana? Ya percaya wong aku dijerok kono kok iso. Kok nek gak trimo nang mburi ya. Urusane gak aku. Rasane mburi. Pancen kelakuane ya kaya Kok rumangsaku. Pancene. Lho, jokrane neh. Lah sampeyan